Kecamatan Sambung, Pak Camat utawa yang mewakili uga Pak dan Ramil Pak Kapolsek yang mewakili yang hadir pada malam ini diaturi sugeng mirsani ya Jung. Elsa nangis sadroning atiku nalika Dalu Mbak Elisa ora harus alas. Sugeng dalu macange Yulimbo Pak Kanto ingkang minulya. Piye kabare, Sa? Nggih pengestunipun. Radi lumayan ya rada kesel tapi piye ya nek wis arep sowan wonten panggenanipun Mbah Rasin niku saking mangkat niku pun bahagia riyen niku lho. Apa? Gahawane niku happy bahagia. Bahagia. Ya. Bahagia jadi jalane bahagia. Aku wis baten saka ning dalan iki. Iki kira-kira ana apa meneh ning omahe Mbah Rasin ki sing anyar apa ya kira-kira ngono. Kowe mau wis ning ngene Mbah Rasin. Aku langsung saka pinggir, tak melipir, tak delok apa sing anyar, set, langsung melebet ngek wonten
Rasim wonten ngajengan mriko. Wonten pundi? Mbak Rasim wonten pundi? Ngajengan, wonten ngajengan. Ngajengan. Bisa ngajengan iki lho ngawur. Ngajeng kori. Ngajengan. Kori ukir-ukiran itu. Itu namanya gebyok. Gebyok sa. Gebyok. Gebyok yang sangat indah sekali. Wong piro regane kuwi aku yo pengen. Langsung kula nuwun hormat lho. Hormat Mbak Rasim. Ayo no, melebu. Lebu ya. Lebu. Langsung lebu ning omahe. Piye? Setelah masuk di rumahnya Mbak Rasim, piye sa? Jajal korsine Pak Kangko. Ya lagi tak sep ngene iki, aku mega sithik saka kene wis bablas tekan Yojo. Saking lunyune. Anu priture ya sa. Saking lunyune. Luar biasa kudune Pak Kangko porsinya tuh kayak gitu, yang banyak kayak gitu. Jadi mau dayoh tamu-tamu sirku ya ngono. Sirku kaya jati kaine. Nggonku ki eneke kayu mahoni. Dadi luar biasa Mbak Rasim. Tadi juga wah nek butuh kayu ngomong sama Pak Kangko. Lah kok ora langsung Mbak Rasim kok kon lewat Pak Kangko. Maklare aku. Mboten nek Mbak Rasim iki peparing apa-apa, menehi apa-apa kuwi dilambahi rasa ikhlas. Nah niku lho. Wayangan bengi iki nek ora panjenengan ikhlas kok lakon wayangan lho, Sa. Nggih, saestu. Dalam waktu singkat lho Pak Kangko. Dan beliau juga tetap ya Pak Kangko, saya juga kok yo isih ditresnani, masih boleh sowan, masih boleh saged sowan sederek keluarga sedulurku wonten pojok watu wis ping 3 menika. 3 kali ya? 3 kali ini luar biasa. Muga-muga dulur-dulur kabeh paringi sehat. Amin. Bagas waras bahagia wilujeng selamet sedoyo. Amin. Ya, kok semangat semersane semangat luar biasa lho, Sa. Walaupun hujan turun ning tidak menjadi halangan, ning mujudake berkah saka Gusti sing diparingke masyarakat mriki. Eloke niku dasare panitione cantik-cantik sedoyo. Panitione niku cantik-cantik, enem-enem sedoyo. Nom-nom. Ya, enem-enem. Tadi udah foto juga, matur nuwun. Ini juga kalau panitianya itu nggak satset bocahnya kan emang harus yang enom gitu. Iya. Nek enom iki luwih satset kabeh sok kelakon. Tur yo gelem kerja sama bisa sing kerja sama sing sepuh karo sing enom kabeh. Lah iki sok kelakon kene luar biasa. Mbah Rasim kalian panitia lan Bapak Ibu sedaya menika pinaringan silamit wilujeng lancar anggenipun gelar kabudayaan dalu menika. Amin, Sa. Seneng kula saged sowan mriki, Pak. Tenang, iki agenda setiap tahun bakal diagendakne dening penjane Mbah Rasim, didongakne Mbah Rasim tetap sehat, panjang umur, rezekine saya kathah. Allahumma. Amin. Beliau menika orang yang sangat berpengaruh tapi nggak ngetok-ngetoki. Bener. Luar biasa. Jadi siapapun sangat mengamati lah. Kula niku ditonton Mbah Rasim di PPSDM itu kilang itu aku nggak sadar gitu, aku nggak enak aku Mbah Rasim ternyata nonton, berarti beliau itu kan memang dari atas sampai ini banyak observasinya gitu loh. Iya, yang jelas silaturahminya beliau kenalane beliau ini banyak pimpinan sekolah pusat sampai bawah ditresnani kabeh, termasuk seniman seniwati yo diuripi dikukup ini menjadi Mbah Rasim. Mugi-mugi dados berkahipun panjenengan Mbah Rasim nggih, kathah ingkang tresnani nggih, termasuk kula nggih tresno sanget. Tresno sanget nggih. Ya iya, ditanggap ditanggap setiap tahun nih. Nggih. Ora kurang nek ora ditanggap mung luap-luap ning omah sasi iki yo sasi sepi yo sa. Sasi sepi menika nek mboten tangkap Mbah Rasim nggih mung bingung. Heeh, ketek ketuluk. Kaya apa? Ketek ketuluk. Ketek ketuluk. Ya kaya kowe bingung ya. Ya, aku keteke. Heeh. Ketuluk tuh diapain? Ketuluk itu ada ambi ngoten niku. Oh iya, kena. Kena terus golek sing nulup sapa? Oh, sapa sing gelem nulup aku? Hei. Sama ngatawa. Ning yo ora apa-apa wong dagangan ya saya. Lah iya. Ayo rong duwe bojo se legan ya bebas. Lah niku lho, bandel tenan kok. Pokoke sik orang-orang 90-an iki rada do bandel, ora do payu-payu mbuh apa. Terpaksa kowe rong payu ya, Sa. Mungkin sing kuasa, mungkin sing gawe urip kuwi mencarikan jodoh yang terbaik untuk kamu, Sa. Nggih, kok menawa jodoh kurang lahir, Pak. Loh, jodoh kurang lahir kecil. Kan enggak tahu, sing jenenge jodoh kurang ngerti, cinta itu buta.
Ya, cinta itu buta kok buta iki grawuk kowe ulah. Ya jodoh ra mbok menawa jodohku ya isih ning adoh parane ning benua lain gitu loh. Nggih. Ya tidak kalah semangatnya sawangan manengen sakit to. Ibu-ibu ke lho. Ibu-ibu, matur nuwun nggih, sampun ningali wayang nggih. Terus tutupan apa kae wajan apa kae nggih tutup sirah. Nggih, wis Semangat pokoke. selalu nggih Bu, sehat selalu nggih Bu. Nggih, ingkang padha mirsani wayang kula ndongaake sehat sedaya. Nggih, anak putu paringi sukses sedaya. Sugih madikel-dikel. Amin. Ibu luar biasa. Ya. Nggih. Ini ada permintaan lagu sa. Lagu menapa? Nah, aku ora mate iso maca nyawa jalan iki. Oh, nggih. Masa pengi ulang kali banget. Kula macane. Macane wow. Apa sing bener ya apa? Tanggal 16 siji ere 2026 Tahun 2026 ora sedang kira 26 oke. kepada Bapak Dalang jang ada di atas sana. Di atas panggung Di atas maksudnya. panggung. Panggung saja penggemar wayang kulit saja kirim saja itu saya ya maksudnya Ya. ejaan lama Ya. kirim nawala untuk Ning Elisa saja suka sekali sama Ning Elisa. Besok kapan mau ngundang Ning Elisa asli betul nanti mudah-mudahan malam bisa apa toh tulisannya ya bentar susah ini. Kula tak lempar ke kowe aku bingung nek maca. Ya, ini Arab Gedrik opo Latin opo yang Elisa asli saya setiap nyetel seneng wes kuwi lah. Terus ini coba tak golek. Semoga sehat selalu. Saya kirim enggak tahu ya tulisannya. Uang 100.000 minta lagu Gubuk Asmoro yang nyekar Ning Elisa. Sesi Deman yang nyekar Ning Elisa juga. Oh iya, berarti sak lagu seket. Ya. Okay. Seket. Ayo. Sak lagu seket. Tadi juga dari Pak Waris Sugiono Surabaya nonton. Nggih, Pak Waris. Podang Kuning. Nggih, juga menyimak banyak sekali yang ada di Channel YouTube, ya. Mbak Elisa juga di TikTok Wijo Laras Indonesia juga menyimak. Diaturke ya, Sa. Oke. Sing mau pilih sing ndi sih? Yang Sesi Deman apa Gubuk Asmarane? Gubuk Asmoro. Gubuk Asmara. Ya. Dibawani sike. Oke. Nyingkar nyingkur. Sesa. Apa? Di sini yang ditunggu-tunggu tidak hanya Dalang Kangko dan tidak hanya para presiden dan penjenengan. Yang ditunggu juga Janokone Wijo Laras Indonesia Mas Ardi. Oke, Mas Ardi. Mas Ardi mau sore wis dijak foto karo penggemar-penggemare luar biasa. Luar biasa ya, setiap itu punya fans masing-masing. Ayo Di, Fans club. gen ketok nek anu munggah kene Di. Oh iya. Mas Ayo Ardi. Mas Ardi. Ya, gen ngewangi bawa ra kita sithik ya, Mbak Ya Elisa. Ya. Mau mung sipate penggemar, mau tak foto, tak upload ki bayu do geger kae. Geger ya. Geger Karena ketampanannya Mas Ardi. Ora iso bedakne iki mung penggemar, iki piye. Ya wis kene. Ya, tapi juga masih legan kan? Masih legan ya. Ben ketok sapa to Mas Ardi iki? Yang mana sih? Ya. Terutama para kaum-kaum Hawa iki lah nek golek Ardi wis ora. Itu kira-kira Yosua pinten. Kok Yosuane sing 50 munggah ya. Sapa? Yang nyari Mas Ardi itu loh. Oh, mboten. Kata sing nom-nom wau. Mbak sapa Mbak Vivi? Teng mriki mboten Mbak Vivi. Fansnya ya. Ya Di, Reno Di, turun.
ampun. Nggih, pripun, Pak? Hah? Pripun niki? Ora piye-piye, aku mau nuruti ibu-ibu karo mbak-mbak. Mengke Mas Adi diunggahne teng panggung nggih Pak Kangkong. Nggih. Mau don jawili aku ngono lho dadi godhong telo wae iso gawe lega. Lek takon ngadeg niki mung gawe legane sing padha mirsani. Ngono lho, Sa? Bener. Nah, tidak ada unsur apa-apa. Madhep ana raimu kuwi bisa ngomong akeh. Nah, orang mung sing lenggah ana kene juga yang di TikTok juga ada di YouTube banyak sekali yang ingin tampilnya Mas Ardi Karpe ngono karo Niken Salindri. Ning Niken Salindri ora iso bengi iki. Jangan khawatir. Tadi yang diminta Bapak juga ada Lili Cumbe. Lili Cumbe. Ya salam kanggo para penggemar-penggemarmu di sing bengi iki uga pirang-pirang ana ing sambung bluro. Nggih, sugeng dalu kagem sedaya penggemar Bijo Laras Indonesia. Sugeng mirsani pertanyaan. Udah gitu toh. Kalau cowok tuh ngomongnya dikit tuh malah ketok gantengnya gitu loh, Pak. Iya. Ya, cool. Cool. Ya. Cool ki dingin ki, Sa? Hah? Cool ki dingin. Ya, emang kayak gitu. Kalau semakin dingin gitu nggak kakean ngemet gitu itu makin terbawahnya tuh banget. Oh, gitu. Semakin dingin wong wedok semakin penasaran. Ya. Heeh. Kalau Mbak Rasi pilih yang apa? Yang betul? Oh, malah panas. Ya. Kalau panas tuh butuh proses Mbak Rasi. Jadi ada proses deket dulu. Ya. Ditatap dulu, pegang tangannya. Nah, itu baru ada mulai ada kehangatan Mbak Rasi. Ayo Mas Ardi. Ora kita sak gebiangan nampil. Nyingkar nyingkur ngono kae. Ya di, mesti iso bawane. Nyingkar nyingkur. Ya. Nyingkar nyingkur. Kowe mau saurunge munggah rene dijak foto karo sapa karo cewek cantik mau di. Supe iku lho, Pak. Niku jenenge Mbak Vivi. Oh, Mbak Vivi. Mbak Vivi. Ada nggak Mbak Vivi? Nah. Itu. Oke. Ada. Dikasih Mbak Vivi. apa Nah, gitu Mbak Vivi. dong. Nah, itu penggemar Salam. berat loh. Mas Adi, Januari J-nya apa? Buat Mbak Vivi gitu. Apa? Aja dadak ngono. Januari J-nya apa? Disauri tadi Janra umum. Ya. Jadi wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsong yen kemutan. Mbak lihat sini loh. Lelampahan, lihat sini loh. Lelampahan tanpa Datar aja, naiknya nanti. Lelampahan gitu aja. Lelampahan Ya. tanpa budi. Si. Wah, dan iki pancen dudu wiraswara, Sa. Dudu dalang iso gelem mengadeg, gelem nyuwara kuwi wis luar biasa nilai plus. Nah ya no. Heeh, bocah kesehariane yo ngono kuwi ngur meneng ae. Saiki tak takoni, Di, Pripun, Pak? hubunganmu karo Niken Salindri iki piye ya? Ayo, diperjelas toh. Piye? Nggih, pun dianu to, Pak. Pun Ah. dikasih kali Mbak Niken. Ah. Amin. Kakang Adi ya? Nggih. Kakak beradik. Beradik. Alah. Oke, keluarga, kakak adik. Mana ada sih zaman sekarang katanya kakak adik sahabatan, nggak ada. Cowok itu kalau dibilang kakak adik atau sahabatan biasanya tuh ada rasanya, Oh, tetap gitu. ada. Oh gitu ya? Nggak semua orang kayak gitu. Ya. Loh, Mbak Vivi nganti direwangi kae Mbak Vivi kae ora tau nonton wayang. Yae niki biasane turu wisan. Kenapa nganti saene jek melek ngur pengen nyawang kowe di. Ya. Ngono lho. Lega nono. Dari pundi, Pak? Dari Semarang lho, Di. Semarang ya, Pak? Semarang, Mbak Vivi. Nggih. Pundi, Pundi? Bi? Oh, kuliah to disian, Mbak. Oh, Mbak Vivi mau ke sini? Mbak Vivi boleh naik dong? Boleh dong. Boleh ayo. Oh, bebas mau. Oh, dadah. Oh, ya. Oh nggak mau ya? Ya. Adi wedi lek senene sing wedok.
Oh, ada satpame. Iya. Nanong no tulus natyanengku bukas moro. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mas Ardi kita. Pun Pak, waduh. Pun Engko sik to. Iki enek apa? Tuh ada bingkis. buah tangan. Tas iki kosong apa ki mau? Si, kosong apa sih iki sih? Dari siapa untuk siapa? Ada Siapa suratnya untuk siapa bosan. ini? Enek jari, enek kotange barang iki. Buat cewek apa buat cowok? Enggak tahu ini nek tasnya tas cewek. Tas cewek ada pasmina juga. Iya. Ini tulisannya ora enek kosong apa? ibu-ibu. Gila. Atau ini jadi satu sama surat ini tadi. Enggak, sendiri-sendiri saja. Jadi banyak sekali bingkisan-bingkisan yang dikasih kepada Tujuh Laras Indonesia dari penggemar-penggemar dimanapun berada. Oh, maaf. Ya. Nah, kuwi dikekne sapa? Terus sapa-sapa, aku lan ora mudeng kok mesakne sing maringi nek ora Oke, disebut. nanti dikonfirmasi aja ya. Oke. Ah, dikonfirmasi nggih, mangke. Ah. Ya, nanti biar dikonfirmasi yang Salam. mau memberi aja. Oh, di Mbak Elisa. Oh, buat Mbak Elisa ini. Buat Mbak Elisa ya. Matur nuwun, terima Lah, ya, kasih terima banyak. kasih, terima kasih. Matur nuwun gula tampi. Ini gubuk asmoro kita. Ah, isinya apa sak kuwi nek jarine barang lho ya. Oke, oke. Yo, dibuka prok jadi apa? Kok iki ono katok bar. Iki kan nganggo saiki. Iki piye iki ono? Kali iki pas ora iki masalahe. Pas ya to ya. Kira ya pas. Kok yo bisa ya menaksir ini kakiku seberapa. Lah ya kok iso pas Ya. dawa nih barang ya. Terus Apa ono meneh? ini, coba. Cari ya. Oh ya. Wih, ngomong tekan dengkul tok ini. Ini kayaknya ya sampai Oh iya, ya rodok agak naik nggak apa-apa. agak Terus naik. ini. Oh ada kebaya juga. Kebaya. Wow. Gamis. Ya. Luar biasa. Oke, terima kasih. Saya terima, Pak. Karot sak tase lo. Nggih, matur nuwun iki. Kula tampi. Iki tenanan ora iki? Tenang. Tenan ya. Enggak biayane ning mburi kelir mau. Niku Ya. buat Mbak Elisa. Ya. Oh, iki. Oh. Singko tak nggonjo aku nganu ya yo. Tiba-tiba jatuh cinta aku engko. Pokoknya terima kasih atas tali Terima kasih asihnya. banyak. Nggih. Luar biasa. Nggih. Saya terima. Mas Adi sampun nggih, Mas. Terima kasih ya, Mas. Terima kasih. Mas Adi. Iya, nggo klarifikasi no. Oh, ngono Ya. Nek ning panggung iki mung dunia sandiwara. Wong foto kuwi mes dudu urung karuan kuwi mesti cedhak karo Mas Ardi mergo penggembare pirang-pirang. Oh, ngono. Iya. Wingi ning Nganjuk wae disusul penggemar-penggemar saka Jombang. Wah. Nyewa elep Mbak Elisa nyusul Mas Ardi. Mas Ardi. Saka Bandung, Jawa Barat kuwi nyusul ning Ngawi kuwi mung nyusul Mas Ardi. Luar biasa. Ya ampun ya, semakin ngeremboko. Yang jadi penggemarnya Mas Ardi. Nggih. Nggih. Gubuk asmara digarap tayub. Siap. Coba kaya apa? Kantor sedaya para pamirsa. Ya. Esok. Ya. Lah pas isuk kelingan.
Sampun katuraken. Mbak Elisa, Nggih. ini ada sumbangan Waranggono juga dari Bluro. Oh ya, Saurunge Mbak Eka uget-uget ya kancanane ya, Sak. siap. Ya, Nduk. Ayo. Tampil mungkan Nduk Cahayu. Ya, supporti cara Bali no. Ya. Mari-mari berdiri. Ya, aku lali jenenge no. Ya, ya. Kita takoni meneh. Ayo, mari-mari berdiri Waranggono domestik saka ing Bluro. Yuk. Nduk Cahayu. Sing dalu, Pak Kang dolan. Nggih. Bapak iki nek anu iki gampang lali. Monggo taun kepungkur lak sampean yo ning kene ta? Nggih. Asmane sama sinten namanya siapa namanya? Nggih, tepangaken nami kula Dea. Dea nggih. Nggih. Oh, Mbak Dea. Mbak Dea. Sekolah wonten pundi? Sekolah wonten pundi, Mbak? Negeri, Pak. Negeri. Lah nggih, SMA napa SMP? Nggih, SMA. Oh, SMA. Nggih. SMA negeri. Ya mboten salah kok. Sekolah teng pundi Mas? Itu Mbak Elisa. Itu bibit unggul dari Kabupaten Bluro. Leres, Ya, Mbak? betul, Dea ya. Ya, sekarang berarti usia berapa Dea? 14 ya? Iya. Kayak tahun lalu ingat nggak membawakan lagu apa? Ingat. Apa dulu? Ulo Tampar. Apa? Ulo Tampar. Ulo Tampar. Oh iya. Kalau yang kali ini mau mengaturkan lagu apa Mbak Dea? Mau Dandang Gula Banjen. Dandang Gula Banjen. Oh iya, belok barang ya. Belok barang. Oke, coba. Ya, coba. Itu rodo adem yo kekep-kekepan. Dandang Gula Banjen ya. Coba. Wah, luar biasa. Nah, ya, terus yuk. Iya. Lamun Arso Antuk Jatitrami. Nah. Kamu belum punya pacar kan? Nah ini sebuah kiat sukses untukmu untuk cari pasangan ya. Apa? Nah itu kalau kamu mau mencari apa orang yang mencintaimu, nah itu kata-katanya itu apa tadi? Coba lari kedua. Hati-hati milihnya. Ojo waton wadon.
Ya. Ternyata ya, jangan asal milih wanita, jangan asal yang cantik, jangan juga yang kaya. Padahal yo gelem aku, jenenge sugih sapa sing ra gelem. Sing ping 3 apa? Ping 3. Non anong. Ping 3 pangkat Nek tak amati setiap tahun mundak iki suarane saya semeleh Mbak Elisa. Betul. Ya. Semakin nek mudi lek sinau temenanan. Nggih, tersuwun Pak Rangga. Nggih. Semangat terus mudine. Nano ya. Bisa tepuk tangan buat Nduk dia. Jangan putus, ditambah terus ininya bendahara lagunya. Lagunya dipakai apa? Ya, dia. Bali jeneng kula. Jeneng kula nih. Ya. Jeneng kula. Ya, mangga buka celuk.
putri raosipun. Nggih niki mboten napa-napa. Soale nggih jawah to Pak Kanto. Iya. Udan kok dicampuri karo angin sumribit mulo. Iki lho sa. Iki sa. Iki saka hamba Allah paringno karo Nduk Dia. Nggih. Bukan apa-apa ning untuk sepirin semangate. Ya, siap. Ya. Ayo Dia semangat. Ayo, dilanjut iki nganti entek, Nduk. Nong ya. Kok bisa menyelesaikan walaupun udah lemes pusing tapi pengen jatuh. Mbak Dea semangat terus ya. Lenggah dulu. Enak badannya ini dibawa tadi dari hamba Allah. Jadi berkahnya. Kancanan sik sa, eka uget-uget di ngadeg yo. Nggih. Sendro. Ya. Cewek gaul ngunggane eka uget-uget ya Pak. Ngadeg, Nduk. Ya, ayo buka sama kendang. Ayo Mas. Ya. Cewek gaul, yo eka uget-uget yuk.
Jogetmu ki lak ngur sederhana bae. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki lek ngrokok saya banter. Saya Budi. Nang dhewe ka lho. Kuwi anten. Lho. Biru ka lho. Iki ora cepet kate tangane buyuten kuwi. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa iki biasa nek ngrokok. Carane. Bareng kesing joget kowe karo nyawang kowe. Keloke ketok kathah nggih. Kebake untune entek ngarep. Alah ya. Berarti kowe iki nadyanton nuwun sewu ya. Nek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah apa? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo min. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Sing nganggo min sapa? Awakmu nganggo min kok. Aku to? Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimin kok. Lah iya. Lah iya, salah kuwi. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu. Ora nganggo min. Ora nganggo min. Nganggone plus. Oh, nganggo plus. Plus dadi sok ben tahun ngarep enggak nang. Nah, iya ngono ya ya. Mbah Rasim. Rasim. Mbah Rasim. Kowe wis ning omahe to? Sampun paetunipun. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Sragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan Aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Terus 12. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Wah, luar biasa. Piye? Saya elok mau pendopane anyar. Susun kayune padha kaya nggonku. Tumpuk sawang tok dadi. Luar biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Apa jenenge mau pelapon ya? Pelapone iso. Pelapone hebat. Ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim ora nganggo min. Lah nggih. Lah ya Mbah Rasim. Mbah Rasim iki ora arogan. Selalu ikhlas memberi. Ibadah menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Ya. Moga-moga tambah rezeki, panjang yuswa, sehat selalu, kanggone dono rasa. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng Pojok Watu. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Wah, aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok ameng-ameng rene kowe rene wis pira to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih.
Lah yo mesine apal kok dalan rene. Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten critanipun Pak. Kula sing pertama nika. Heeh. Sing pertama lek enek kejadian banku bocor Ya. sing ngarep sing kiwa. Heeh. Sing keloro kedua? banku bocor sing mburi tengen. Heeh. Aku karo mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Heeh, terus Wedi aku mangkat lha aku teko ngene daleme Mbah Rasim tenan. sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Sampe ngono. Iya ora apa-apa, sing penting Mesti enek kejadian dadi teko kene iki anggone nyugoto Mbah Rasmin daharan akeh aku seneng. apa sing senenge? Maem akeh lho wis enek soto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Padahal mangan kakean. Nggih. Pancen yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Leres. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. Kok lek nyugoto luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dibulure dhewe. Ah iya. Panjenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madake. Apa? Ya karo dangkal jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Enek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Heeh, kursi sultan. Kamar mandine lok. Heeh. Selang tok renek ciduke. Kok kabeh nganggo shower kok. Nganggo sawer ya wulo. Shower. Sawer. Shower. Kamar mandine upase. Nggih. Lah iya. Yang Rasim, matur Mbah nuwun Mbah Rasim. Nggih, kiyaine ya tesih lenggah nenggani. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Ya nyambut gawe kerepotan kesibukan-kesibukane. Enjan Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung untuk menyenangkan warga masyarakat Mojopatu. Mongko sesuk-esuk kudu bablas nang Ayu Jakarta. Lho kaya ngono kuwi lho. Luar biasa kesibukan yang sangat padat. Iya. Ning ora ninggalke karo nggone dhewe. Betul. Tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene. Iya. Sowan ana kene iki sok harapanku. Harapane Muga-muga iso nggawa dangkel jatine, Mbah. Kawonen. Kawonen. Aduh nggawa terus aku lagi dikeki. Heeh. Esuk nggawa kalimo. Heeh. Ning syaratnya sungginen dhewe. Lah kira ora saya ceper kok aku kono nunggi dangkel jati. Ya. Nggih. Makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Mojopatu ya Kak. Nggih, amin. Nah, nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari pelenggane padha tirakatan. Sesuk sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kena putih ya. Apa? Nggih, apa mau aku. Dak Menono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Mojopatu. tembang mawa donga. Ya, Nggih. kabeh donga ki becik wonten tinambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Mojopatu apa nggih Mbah Rasim sih? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sih. Oke. Ya. Spontanitas lho Kak, ora untuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora ono sik kon ngampur. Ya sing cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung. Cerdas. Kadang ya metu ke kuping barang. Encer gondas iki. Nggih. Piye? Sintaniku Terus rek magandrong katon merabu. Arep mau gondrong ki rambut gondrong. Terus Mbah Rasim asmanyo. Esemetan juare. eseme ranjelei. Iki biasane nek tak tembangke pocong ngene iki taun wingi Mbah Rasim 500.
Lah perkara dhuwit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gero ngeling-eling dene yo, nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis nggon banyu. Lah Mbah Rasim ngono lho. Dengi 500 sudah. Kae lho, Kak. Apa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, sakniki mboten usah jenengan kok iso mboten repot. Napa? Oh tahun ngarep. Oh iya. Nggih. Wis jaminan nih tahun ngarep. Tak apa mae tak DPC engko pamane ben ora lali wong. Mboten lali, nggih. Semetan juarei Nano Simbah Rasim mugi bagyo sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti Wulon Sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Kelangenane kok. Kelangenane pada kekewan wis. Kelangenane ketrek. So aku wis nulut ngono Mas aku. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Ya ini nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Patok jenengan ingkang pundi? Kok kangsun jumeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Tembangnya pakai takon terus. Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae ngene? Pojok aku sapa yo? Ya. Ayo lho sing nembang iki derungane saka live streaming tanpa memandang wajah. Lho kan sak lho sapa yo kae? Sing dene Pak Kang Kosen saka Sragil sapa yo? Suarane koyo ngono kesajake lentir kuning saya ayu yo. Iya. Polahmu sekarang tak sama yang minta double kan. Minta kok double barang orang tahu. Ngene ya. Ya tidak arep ngendok. Ini wanita semu, hei. Oh semuluh he. Sinten niku terus? Sinten niku lenggah ngajeng katon lugu. Lugu. Mane yo dari malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Atok kuwi. Prasojo. Heeh, ya. Pak Aton. Pak Pak Atok. Atok, Pak Atok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Nah, Pojok Watu. Pojok Watu mugi kalis ing Amin. Kula nganggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensemposori utama untuk pagelaran. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem jenenganipun Mbah Rasim. Nek piyaine ki ora gelem disebut lho biyong biasane. Heeh, kuwi karepe ngono mah disebut mah disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan Kak. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim. Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok Ireng tapi manis. ya, ini kamera. Kamerane guys. Di syuting Mas. Ya. Nika Mbah Rasim piyayinipun. Pahlawan masa kini. Pahlawan budaya. Lestari budaya. Tembangnya dibacoki apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Boten. Boten ngersake. Nggih. Napa nderek jenengan piye? Niki assalamualaikum Pak Kang, waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam. Kapan Bali kali ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto
mugi Pak Kangko tambah sehat pinaringan rezeki ingkang kathah amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak ki mesti diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa karo Salaso. Nggih. Uga mriku saking Assalamualaikum Pak Kangko tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham muga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Caraka nyuwun tampile pengendang wedok Dwi Jalaras Indonesia. Ana ya, ana ayo aja. Wonten pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. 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 Ale anu Adik Lili. Sapa? Lili. Liliput. Lili Jumpe to. Ayo. Baten kuwi Lili, sapa kok kecil imut nomor kok Lili Jumpe. Ya ndak aja. Nah, ngendangan Nduk. Nah, raketan sak kebiaran. Oh, ngono. Nggih, matur nuwun, mboten saged kula maos sedaya pamundhutipun kuwatasan sing nyuwun lagot langgam sikik mengko dibacake sak ndangdute ka. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagot podang kuning. Ning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Sarno Tania Jaya ingkang wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwi Kangko dimanapun berada. Bahkan kantun kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Anak-anak wedok sing ana live streaming Birgita, Rahma, Fani, ya lan liyane. Ya Yo menika saking mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem Mbak sing ngendang. Oh, mangga. Nggih. Yen tolong Mbak Cumpe. Ya. Kok iso paruh aku iki lho. Lah berarti ya paruh aku barang. Punya rocah cilik lho duit kok iso milik ae iku. Napa sesi jumaan apa? Podang kuning sing disuwun. Esok awan. Ayo iki penggemarmu saka Jakarta Mas Sukri Hono Caraka memonitor. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Sing tak sayang. Oh, ayo. Tania Jaya sebelum dijangan ke lagu beliau.
Cah wedok lho Kang. Cah wedok lho niku. Heeh. Wah, Kang. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit ndarang. Napa, Mbak? Mbak Rasim nyuwun lelagon kelinci ucul. Oh, nggih, kelinci ucul. Ki mau sing nyawer kowe, ki mau mantune Mbah Rasim. Oh, nggih, putrane Mbah Rasim. Nggih, putra mantu. Nggih, terima kasih. Luar biasa. Nggih. Iki ame lho, Kang. Dalah. Kelinci ucul gen diaturke Maranggono. Nipun, Mbak? Wah, ya. Kelinci ucul sing disuwun. Oh, nggih. Sampeyan istirahat sik, kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia gen tampil. Nggih. Niki kula betal nggih. Boleh. Yo, garap gamelan Bali. Iki Mbak Rasim muga nyuwun lelagon apa ki mau? Cinta mati. Ya, cinta sejati. Kuwi nganggo musik ya. Ya. Yo, kanca-kanca Maranggono sedaya kemawon Dwi Jelaras Indonesia. Wonten mriki digawe jumbar. Kelinci ucul garape gamelan Bali. Oh, ngono ya. Ngono ya. Ya coba. Mangga sedaya Maranggono ayo. Sing nang isor barang yo ngadeg. Lili Compe. Ya. Ya. Pangundhut ingkang minangka sponsor utama pada malam hari ini diaturke ya nek cinta sejati kudu nganggo musik ya nganggo dijari apa sing iso ditabik karo gamelan. Oh iso cinta sejati katresna sejati. Oh ya ya coba kelinci ujule diaturke sih disembarke rene radakan compe rada rene rada agak ke kanan ya ben ora sampluk-samplukan. Mergo iki selain lagunya juga iringannya juga jogetnya digarap kanca-kanca Dwi Jelaras Indonesia. Ya. Yuk Pulau Dewata Balungane yuk.
Eka dari Sidoarjo, Jawa Timur. Gandeng pamundhute Mbah Rasim sing siji diaturke sisan dituntaske sisan. Katresnan sejati ya pamundhute ya ya. Wiwik juga punya penggemar sendiri dari Jakarta Mas Cahyo. Terus Mayang juga punya penggemar sendiri dari Bluro. Mbak Akwa dari Sidoarjo, Mbak Wanda Amara, Bu Dwi Kurniawati juga sinden paten duit jolaras Licungpe. Ya. Oh, mana? Kulo nggih gadah, Pak. Penggemarmu sapa penggemarmu? Duwe ora. Mbah Rasimin sayang aku enggak? Nah, Aku kok tadi pun dikasih Mbah Rasimin 100 loh, Pak. oh, dikasih Mbak Rasim. Heeh. 100.000. Kan berarti Mbah Rasim sayang sama aku ya, Mbah? Iya. Asih, sangeo Mbah Rasim. Sangeo. Kula diaturke pamundhute katresnan sejati. Ya. Monggo para kanca digarap sing gumiak. Ya, nggih tombo adem. Ya. Mengko perkara duwene
Eka uget-uget karo Elisa. Ngo jatuhin nggon goro-goro meneh. Iya, Yuk. Coba kaya mbak monggo Cok, pun garap. Yuk katresnan sejati. Dados. Mas Ngadinu Pondok Umum. Jakarta. Terima kasih. Aja
Terima kasih. Ya, lugune tak banjur dilakoni nok ning ngono. Sing paring arta paring duit 100.000 dari hamba Allah. Ya. Nyuwun supaya diduelke ngantarané Mbak Elisa Orkarus Alaso lawan Mbak Eka uget-uget. Ya, Karo Mbak Dea nek kuat lho, aja dipaksa. Lagune ngarani ya kuwi Gerajakan Banyuwangi nok. oh ngono Ya. Kendange Banyuwangen disiapke. ya. Sak lagu meneh Mas Kangko. Oh ngono Ya, awake dhewe mung banyu mili ya. Ngeli ning aja nganti keli utawa kintir, Nduk. Wah, ya awake dhewe manut karo sing nanggap manut karo penggemar-penggemar wayang era sekarang. ya. Upama ditanggap cara klasik awake dhewe ya siap. Oh ngono Ya. Ya ketok dawuh. Ayo sa, kawan Eka uget-uget pamundhutipun inggih menika Gerajakan Banyuwangi. Wah ngono Ya. Ora usah nganggo bawa meh jam 1. Heeh. Sing penting lagune diaturke ya bisa dadi bebungah. Tumape sing nyuwun nelagon. Oh ya, heeh, ngestoke dawuh ya. Sampun jaga kendange Banyuwangenan. Ya, Iki sinden loro iki bintang tamu iki dua waranggana yang mempunyai karakter yang berbeda. Oh ngono Mujudake Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda, tetap satu tujuan, cari uang. Oh Ya karakternya beda ya. Lah ngono to, Sang? Nek Mbak Risa cara wayang napa? Cara wayang ya anu Banowati. Banowati. Ayo ora Banowati. Sebabe. Ya mbranyak carcor-carcor kaya dene Sri Kandi. Nek omong ki ora iso alus. Oh, Banowati pas Sri Kandi to. Ya Banowati Sri Kandi ki karakternya hampir sama. Ya benten. Pot dangak kabeh tapi benten sijine menten. Mentel. Penggoda pria-pria gitu loh. Sapa? Ya Banowati. Oh, ya. Kalau Sri Kandi itu kan dia susah gitu didapetin. Tur gelem diwayuh lho. Kowe gelem apa diwayuh? Ya dia tergantung. Tergantung. Kan ya, Pak. Oh, Bapak. Lah iya Cocok. Sri Kandi ki diwayuh. Nek kene Sri Kandi. Heeh. Aku Sembodra. Tu Apa? Betari Durga. Ora aku ngono to. Kok Durga. Sembodra kok kaya Dangkel Jati. Ya Sembodra versi mini. Mini. Heeh, tunggale mini crab iki. Terus mini crab game kok ki. Mini crab iki game. Game. Dia pamundutane napa wau, Pak? Gerajakan Banyuwangi. Oke. Nah, Ya, oke. mboten kersa disebut asmane sing penting dari hamba Allah. Allah, ning ngaten niku lho. Yayi iki nek ikhlas kuwi nyumbang menehi apa-apa ora gelem disebut asmane. Cul rawel. Cul. Cara nek wong ini kita apa namanya ini? Ising Iseng ndlodok wis sono celi ning kali ya sak Ikhlas. rasa dipikir. Ikhlas, Tanpa ya. kayak kita mengeluarkan uang. Nanti semakin kita memberi rezeki itu datang. Ngene ngono. Pokoknya kita ngene ngono rezeki. Ya, Rezeki kok semulur. se apa? Rezeki semulur. Semulur. Oh, mulur menggeret, muluri. Ya Sempulur apa
semulur. Beda loh Jawa ini. Oh, beda. Beda. Sempulur itu arti mengalir terus sempulur. Sempulur. Semulur itu molor itu. Rezeki Bisa berarti molor. Berarti kamu milih sing di? Milih sing mengalir terus. Oh ya, sempulur. Ayo. Ya, angel Jawa itu sedikit Ya. katanya kan ganti arti. Oh, beda artinya. Ini juga itu ya saya serahkan kepada kamu-kamu yang Ya, butuh saisone. berbeda karakter. Saisone. Ya, nek padha wis ora enek bedane wong Sulawesi karo wong Sragen. Lah ya toh. Heeh, ya. Ing antarane Sulawesi karo Sragen. Ya. Banyuwangi tapi lah enak titik-titikan. Anak piti-pitian. Enak. Piti-pitian iki piye? Yo sing Kita yang ngotot deh. tekan. Pitian. Wow. Ayo sampe piti-pitian. Ayo, anu, Risa, ayo, petenan. Ya ki aku carane sasitek aku bangun aku. Oh, bango, unta. Wah, yo kinceng. Kayak mana unta. Ora, petetan. Ayo. Pak, yo Mbak Lisa. Betet. Kalau banyak. Ya cewek Jawa kok. Ya iku. Oh, Jawa mele. Ya. Sing dicewu yo iki. Oh. Dan Jawa itu rezeki. Yuk. Nggih. Kerajakan Banyuwangi Gatur. Ya, yuk terus.
Luar biasa. Makasih Mbak Eka, Mbak Elisa. Iki jane ana pamundhut sing maringi dhuwit 100. Ning aku lali pamundhute apa ki mesti disuwun. Oh, ngono. Iya, iya, mungkin nulis surat nggo di terkirine lagu saking pirang-pirange ya, yo. Heeh.